Lah, ngopo kok kula mah tok kancani, ngopo kok aku mah dikancani Gareng, ngopo kok aku mah dikancani Petruk? Mergo engko nek aku kasil, engko nek aku sukses. Lah aku bangun desa iki mengko nek aku lali karo labuhane Gareng, lali karo labuhane Petruk, lali karo labuhane sampean, engko terus sampean karo Gareng karo Petruk nyucuh aku. Bagong kuwi mbiyen le ngewangi bangun desa. Sing ketayalan ngrekoso uripe le dek arep bangun desa ki aku. Lah kok saiki mbasan wis dadi aku ora dinahi opah, aku ora dinahi apa kuwi jenenge bebungah saka Bagong. Bagong kuwi tegese wong sing ora duweni rasa tepa slira, wong sing ora duweni iya kuwi rasa malas budi karo sedulur. Kula mah diarani ngoten niku, Pak. Kula mah disenggo ngoten niku. Kula mah dicucuk karo Gareng, mah dicucuk karo Petruk, mah dicucuk karo sampean. Pokoke napa sing kula gayuh niki nggih kula dhewe sing kudu nglakoni, nggih kula dhewe sing kudu mujudke, Pak.